Sirak joki apa tadi? Wah, wah. Pedrok katon gembelo sirahmu. Kula niku mboten gembelo keparing gundul ngoten niki kok padha gembelo to. Panjenengan sirah kula meling-meling ngoten niki mboten kok kula ning gembelo. Wah, ora gelem mingkat kowe mah mungsuh Kurawa. Kelakon tak rincung. Tamu bondo, tamu rincung sikmu. Walah. Ora samboke ora sawerna-werna pun rasa kaya-kaya perang ngoten lho. Saking ngoten mawon, rebukane nek sampeyan niku mungsuh kula. Sama nek kalah niku barang wirang, nek menang ora kondang ngoten. Ora perkara ngono kuwi. Ayo kowe gelem bali ora? Mboten kowe ajeng taunana windana niku ajeng mboten mangsul. Ora gelem bali lakon krasa tangan nggih tak ladeni sak gendhingmu. Iki dalane. Wah.